Rame-rame neng Solo ternyata iki to. Halo bolo, iki aku lagi neng Solo, tepatnya kuwi neng Ngarsopuro, depane Mangkunegara. Nah sepanjang dalan iki akeh wong dodolan bolo. Iki contohnya iki jam tangan tapi cantik-cantik. Soale kuwi didesain sedemikian rupa dadi ana tali-taline ngono kuwi lucu-lucu iki nek cewek-cewek iki mesti seneng. Iki apa meneh bojoku iki milih engko lek tuku. Nah ning kene iki menurutku iki duniane wanita iki. Soale iki perintilan-perintilan nggo wanita iki akeh banget wis bojoku gur guyu wae. Selain wong dodolan iki ya ana live musike bolo iki contone ngene iki. Selain jam tangan kuwi ya ana daster-daster terus klambi-klambi murah-murah bolo regane 15.000-an 10.000-an ki ana ning kene iki jan. Nah iki aku ning kene iki karo bojoku ya trimo mlaku-mlaku bolo engko nek ana sing sekirane cocok ya engko dituku. Iki aku mrene iki dina Selasa bolo bar bodo pas. Dadine iki alhamdulillah ning kene iki rame. Lah terus iki aku langsung mlebu ning Mangkunegara. Lah nek ning Mangkunegara niki ana festival kuliner ngono kuwi bolo jeneng iki Mangkunegaran Night Market nek ra salah lho ya. Lah nek ngene iki ya ngwarekne weteng tenan ngene iki ana jajanan sate terus ana ayam-ayaman ana minum-minuman ngono kuwi bolo akeh jajanane ning kene iki. Jujur wae aku ya lagi pertama iki mlebu ning Mangkunegaran iki bolo. Panggone ternyata apik ya padahal iki gur lagi ning lapangan lho iki. Ning lapangan ngarepe kuwi cedhak parkiran kuwi. Soale nek mlebu keraton Mangkunegaran kuwi ditutup gerbang ngene iki bolo. Iki ora sembarang wong iso mlebu dadi ya wis ngintip-ngintip saka gerbang ngene wae kae penampakane keraton Mangkunegaran saka gerbang depan. Iki aku biasane iki gur nonton ning TV-TV ngono kuwi bolo. Kebetulan iki mau aku lewat soalnya balik saka Semarang to balik nang Gunung Kidul lewat Solo karo jalan-jalan. Lah malah kebetulan juga ana karnaval iki. Ya iki sejenis kaya pasar malam ngono kuwi bolo. Dadi akeh wong dodolan. Lah ning Mangkunegaran ki ana live musike bolo iki ben-benan ngono kuwi kek ya tak rungokke apike. Ujung-ujunge bojoku iki cemantel nang nggon pos iki bolo iki ada duit dompet cilik-cilik ngono kuwi. Iki regane iki 15.000-an. Lah ning lucu-lucu iki wong lanang ya kayane kepengin nukokke bojone iki. Ya iki bojoku tuku siji alhamdulillah kayak 15.000 engko iso nggo ada duit receh-receh ngono kuwi ya syukur-syukur iso sing atusan barang bolo amin. Ya wis bolo videone sampun dugi mriki mawon matur suwun sampun mirsani ampun lupa kuwi di-follow ya matur suwun langsung OTW Gunung Kidul lagi.